Kanjeng Nabi gak modo karwono nabi-nabi liyane. Soalnya tiap nabi selawe nabi-nabi itu diparingi Gusti Allah dungo mandi. Tapi dungo mandi itu hanya bisa digunakan sekali saja. Coro wayangi podo karo senjata kunto, senjata nih Adipati Karno. Senjata kunto itu senjata yang tidak ada tandingannya di dunia, tapi hanya bisa digunakan sekali saja. Rencananya Adipati Karno untuk kanggo mateni Arjuna, tapi sulit sebab Adipati Karno diojo-ojo Gatotkaca sehingga senjata kunto mau untuk membunuh Gatotkaca. Para nabi pun punya jimat-jimat yang hanya bisa digunakan sekali. Nabi Nuh dungo mandine digunakno dungo sekali dungo dunyo kerem. Nabi Ibrahim diparingi dungo sekali dungo dipakai geni gak ono gunani. Nabi Musa dikei dungo sekali digunakno dungo ni so seguro sigar dadi dalan. Nabi Isa dikei dungo mandi sekali didungak digawe digunakno wong mati lho mau kuburan diceluk iso urip maneh. Jangan mati gak pas, kalau no kuburan kita koni, mati kapan kang? Soalnya 5 tahun, lalu diapa anak Gusti Allah? Cerita. Tapi Kanjeng Nabi dungo mandi ini gak digunakno, disimpen sampai malaikat Jibril tahu gak mentolo Kanjeng Nabi disiksa wong kafir-kafir. Diantemi dikerutuk sampai untune pecah. Malaikat Jibril gak tego ngendika marang Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi, sama lak duwe donga mandi mbok ya digunakno. Wong kafir iku gunung sampean perintahno lak miber ngeberki wong-wong kafir kures nang dut kabeh ngono. Jarine Kanjeng Nabi, aku gak diperintahno Gusti Allah kok ngon mateni wong. Anak ngake tunggali. Dungane mandi digunakno kanggo apa Kanjeng Nabi? Dungo mandine Kanjeng Nabi wisuk tanggo luntut Gusti Allah nalikane wisuk dina kiamat. Tapi ku dina kiamat Kanjeng Nabi nuntut Gusti Allah, nuntut janjine Gusti Allah nalikane Nabi Adam dipanggil Gusti Allah wisuk dina akhirat. Mana Adam? Nabi Adam moro. Nabi Adam dangu Gusti Allah. Adam kon biyen dam sing janji dadi cal siap dadi calon penduduk swarga eling tak gak dam. Wah nggih Gusti kula enget kula tanda tangan biyen. Berarti awak mulai eling nek awakmu sak turuk sak anak turumu siap dadi calon penduduk swarga. Nggih enget. Kon nak wis ngerti. Nek calon penduduk swarga iku resiku nyabut. Nek gagal awakmu sak anak turun mau siap dadi calon penduduk neraka. Nggih, kula siap dadi calon penduduk neraka Gusti. Saiki buktekno jam. Napa? Ya swarga iku isen ana. Neraka isen ana. Kangge swarga pinten Gusti, kangge neraka pinten? Temen dawuh Gusti Allah. Gusti Allah ngendika, nek miturut perhitunganku dan perga undang-undange wong sing abot apike swarga panggonane, wong sing abot eleke neraka panggonane. Miturut perbandinganku, perhitunganku, tiap-tiap wong sewu teko anak turunmu iku sing abot apike siji sing abot eleke 999. Berarti tiap-tiap wong sewu teko anak turunmu sing mlebu swarga siji, sing mlebu neraka 999. Iku dawuh Gusti Allah lho. Nek gak percaya wacana nang ngene hadis ora ngono.
Nabi Adam yang geblak pun semaput lho. Wah Gusti Allah nek ngoten lak kula niki medun ring alam donya mek meroyek calon penduduk neraka gak peduli. Kowe iku undang-undang. Mosok Gusti kok sak monten ya awakmu gak percaya timbangan. Ayo timbangan. Sebab aku diadak timbangan amal ternyata yo temen. Tiap wong sewu nek ditimbang sing abot api emek siji sing abot elek sangang atus sangang puluh sana iku asli nih. Jadi upamanya Gusti Allah Ta'ala iku adil banget terus keadilannya Gusti Allah dipraktek no temenan temen menungso iki tiap wong sewu mlebu swarga siji mlebu neraka sangang atus sangang puluh sana tapi nyatane Gusti Allah meratekno ar-Rahman ar-Rahim maha pengasih maha penyayang tapi rata-rata wong mlebu swarga iku mergo oleh pengapurane Gusti Allah. Nah sapa sing oleh pengapurane Gusti Allah iku wong sing oleh syafaate Kanjeng Nabi mergo Kanjeng Nabi kan nuntut kok hadis Kanjeng Nabi nuntut Gusti jenengan lanati janji ten kula Gusti. Jenengan lak mboten badhe nulayani janji nggih Gusti. Ora Muhammad Gusti Allah gak bakal nulayani janji. Aku janji apa ning awakmu? Wala saufa yu'ti karabbuka fatardo. Jare nek Muhammad kon besok bakal tak kei peparing sampe atimu lega Muhammad. Muhammad kan nuntut tenggi pun di janji jenengan terus kula badhe sampean kekeke peparing sampai ati kula lega ati kula rido ojo kuatir Muhammad swarga sing model apa peken sampai atimu rido wedo dari sing kaya apa sing dhuwur sing ndek sing lemu sing kuru sing ngoblong-ngoblong sing semulo happy leono sampai atimu rido ganjaran sing model apa PN sampai atimu rido. Nah kok jawabnya ganjaran di geletek Gusti Allah kulo gak butuh ganjaran kulo gak butuh swargo kulo gak butuh wedo dari saman keino pemaun kulo gak bakal rido ati kulo ini kulo dereng rido berarti jenengan dereng nepati janji ten kulo lula kok ngono Muhammad terus yang Pak Karno kaya apa selagi ini seenten umat kula peneroko kula mboten badhe rido. Nah itu loh Kanjeng Nabi nuntut Gusti Allah ini cara pengadilan Gusti Allah kalah Gusti Allah janji-janji dewi kok nang Kanjeng Nabi nuntut janji ini foto karo ini loh contoh ini upamane wono bocah lanang itu ngomong rencah wedok dik-dik ono apa mas asal awakmu gelem dadi pacarku kon jaluk apa tak turuti asal gak jaluk bulan lan bintang ayo jaluk apa jaluk sepeda motor jaluk motor sedan jaluk sapi jaluk kebun jaluk pitik sak mangapmu tak turuti dadakan sing wedok meneh ngono yo iya mas asal aku jaluk ku sampean turuti ya kok sing wedok jaluk kucing gak dikeki cowah iki arane gak nepati janji Gusti Allah dhewe lho sing janji ring Kanjeng Nabi Muhammad kon bisa nang akhirat bakal tak kei peparing sampai atimu lego Muhammad iku cara jawane no Al-Qur'an wala saufa yu'ti karabbuka fatardo tapi Kanjeng Nabi nuntut Gusti kula sampean kei nopo mawon gak bakal rido ati kula selagi ini saya enteng umat kula ten roko waduh Muhammad lah kok mojok nongono ngge ayo Gusti kak nopo. Nah inilah tuntutane Kanjeng Nabi sampai bisa iku seono sitok daldil umat Muhammad kok jurun roko Kanjeng Nabi nuntut Gusti kula dereng rido Gusti ati kula sebab saya enteng umat kula ten jurun roko iku sakwise sekitar 33,000 tahun umatimu ketelisut nak jurun roko dolek-dolekan malaikat gak karu-karuan bingung malaikat mergo ilang aku cerita nak si jeneng hadis malaikat-malaikat sampai seluruh sewu tahun dolek wong sitok mau gak kepetuk
kanjeng Nabi saya gak terima ndolek emane mulai ke seluruh 2000 tahun saya gak kepethuk. 2000 tahun mulai ke seluruh sanane ndolek wong sitok mau baru kepethuk. Tapi kanjeng Nabi tetep selagi ini seorang umat yang ada neraka kanjeng Nabi gak bakal rido. Jadi jimatnya kanjeng Nabi ya sitok itu apa? Wala saufa yu'ti rabbuka fatardu. Akibatnya semua umat Muhammad bakal oleh syafaate kanjeng Nabi, khususnya umat Muhammad sing gelem ngakeh-ngakeh no maca selawat. Wis nek oleh kepengen oleh pitulunge kanjeng Nabi maca selawate dilarak ae. Wah ceritane dawa lho. Tentang tuntutane kanjeng Nabi ring Gusti Allah supaya umat ini iso ditokno tekan neraka satu persatu. Sampai ono siji ning hadis Gusti Allah Taala ngendika, wis ngene Muhammad, aja nek bolak-balik nuntut wis tokno kabeh. Nek ono wong nok neraka sing dosane urusan karo Gusti Allah, disepuro kabeh. Jadi rata-rata wong mlebu neraka iku besok bukan urusan karo Gusti Allah, tapi urusan podo-podo antar menungso, urusan karo tonggo. Ada yang hati-hati lah itu. Ya, diling-iling. Mojo solawat iku iso ndadekno wong iku besok no akhirat bakal oleh syafaat kanjeng Nabi.